yen aku tau kelangan iki isih kelingan kowe sing tak anti-anti bebrayan tekan ing pati jebule blenjani janji. Sanyukupi kebutuhan aku kerja esok sore angin kowe sambat wae jarimu balungan kere apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo jaremu arep nampa apa anare nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh titipane Gusti nadyan ati wes kubra kandeling gone ibadah Gusti sing paring berkah yen dungan kere ora perlu nyambut gawe senajan dalan ra alus sing penting wani terus. Oke, yang di depan kita sama Indonesia ya, asik. Ya. Ya. Bayang semuanya semangat. Sore nanging kowe sambat bae jarimu balungan kere apa pancen wis nasibku sayang kudu pisahan karo sliramu jarimu arep nampa apa anane piye. Kelinggone ibadah Gusti sing paringi berkah apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti nadyan atiku wis bubrah kandeling kene ibadah Gusti sing paringi berkah nadyan atiku wis bubrah kandeling kene ibadah Gusti sing paringi berkah.